nyambut gawe kancane kemringet lho. Malah lagi klunthu-klunthu ngono iki rak ya. Jenenge ora kompak to. Wong nyambut gawe geruang loro. Lah kok ora kompak. Kowe golek ya apa? Malah klunah-klunuh koyo tumo katok. Ayo, arep nang ndi? Ayo malah rono. Kowe iki ngopo? Wis tuwek barang kok iso nesu. Wong urip iki sing ngene lho, apa meneh iki generasi milenial. Kowe kudu cukat saku terenah tampil sigrak ngono. Ora kok kaya kowe kuwi. Lah nek menungso kaya kowe iki golek pangan ya rekoso to, Dik. Aku iki mung repot. Repot apa? Ora milenial. Apa? Milesial. Lah kok sial ki ngopo? Kowe ora ngerti uripku kok won. Lho, genah wis ngerti no kok metutuk no kono kok ora ngerti lho. Aku iki rak critane rak dadi kelapa keluarga. Kelapa-kelapa iso muni kelapa ki apa? Kuwi lho ndas lho. Kepala. Kepala. Kuwi ganti to? Lho, sing ganti mbahmu kok. Iki lho, kepala, pundak, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, kaki. Lutut kok kene iki? Lutut iki kene. Ora enek lutut kono. Kutut apa lutut? Lutut. Oh, krunguku kutut kok. Kupengmu basak kono. Ya krunguku kutut kok. Lutut. Oh, lutut. Kutut. Lah iya kok kene. Ngopo meneh ngopo? Aku ki dadi kepala keluarga kira wis suwe. Ya wis suwe nganti umurmu wis tuwek ngene kok. Lah ya kowe ra ngerti to watake bojoku. Lah ngopo? Alah, won, won. Aku ki nek arek sambat wong kok ya saru nek ora ki kok ya ya talah men ngono lho. Lah ngopo kok sambat ki? Aku ki dadi wong lanang kok sambat dino mung dinyak-nyak karo wong wedok. Lho. Kok dinyak-nyak maksudnya piye? Lah piye to? Bojoku ki apa-apa sarwa wani kok. Ya oke salah kok. Kok salah piye? Lah nek ora salah ya ora mungkin diwaneni wong wedok. Aku ki piye to? Aku ki nyambut gawe mulih ya enek blonjo ya tak blanjani ya tak keke. Enek 10 ya tak keke 10, enek 5000 tak keke 5000 lho. Lho, sing keri-keri iki kok beda. Lah kok beda? Aku entuk burungan mulih ya nggo dhuwit. Lah terus? Nyo tak blonjo. Akeh men. Ngono kuwi, tak blonjo 100 iki jare akeh men. Wis. Lah biasane 10000 kok. Mangkat meneh. Terus tak blonjo meneh 50000. Kok mung 50 ya ngono kuwi. Lah rumah sammu semono ki akeh opo piye? Biaya hidup ki mahal tak kandhani. Alah sing kandha sapa? Apa ki larang kok Brambang we larang. Lombok larang. Aku wong lanang ya ora ngerti nurgan kuwi. Lah ya mula kuwi. Nonton TV ora ero. Alah aku dek wingi iki kandhani wis tau kok. Ngopo? Nonton TV. Oh, gon lomba aku ki seneng banget gon lomba kuwi. Lomba apa? Lomba tinju. Sing kalah. Wah, medun jluk aku diwajar entek-entekan tak kandhani. Lho lah iso ki piye? Kalah kok. Sing diajar malah aku. Lah ngopo lah kowe mungsuhe apa piye? Kok mung suwe. Lah kok sing diajar kowe? Ya wong bojoku sing ngajar. Oh. Disambungke karo nggon TV. Wong lanang sunane nonton TV terus kaya ngono kok kon ndang ngono kuwi iki. Kowe iki diajar bojomu. Kowe ya ora bales. Ora. Lho, arep tak bales, oh tak tendang. Wani kowe nendang aku, oh ora tak paringi ngono iki. Lah oh. Bareng ngono kowe nglumpruk. Lah nglumpruk, aku ya manut. Ora jane kowe iki wong sabar apa wong pekok? Piye to? Nek tak arani sabar iki ora ngono kuwi. Wong kok pekoke ora umum karo wong wedok iki aja gelem dikalahke. Lho, ngene lho. Wong jarene iki wong tuwa kan nek ngomong jane nek wong urip bebarengan bebrayan iki amprih rukune, amprih kepenak iki gentenan. Paling ora kuwi mbudi daya piye supayane iki kowe iki ora kalah-kalahan. Alah, aku ki wis muni ya won. Wong lanang senengane godhog-godhog banyu kono. Aku kuwi arep ngombe ora nek wedang teh. Lah mbok kowe wani kowe ngono. Aku dipentelengi bobotku sudah rongon. Tenan, dipentelengi lho. Kuwi lagi dipentelengi ya. Wis sudah. Sudah.
Kowe meneleng pisan. Meneleng pisan. Lah nek sedina kuwi. Wah, sedina kuwi meneleng mripate nganti ucul larut totol pitik tak jiko tak lebokke meneh pluk ngono ya. Ora kuwi mata apa neker. Ku mata kok ucul iki to. Ning tenan apa aku piye? Carane bojoku kuwi iso manut iso wedi ketunduk karo aku piye? Nek kowe ndek dukun, aku terno. Didukunke. Men manut. Ora umum. Ana padu karo bojo dukunno kuwi ya. Amben dina lho won. Ngene. Tak golekno solasi. Eh? Mengko nggo ngelim lambemu kuwi apa? Kuwi lho jalan keluar kuwi lho. Allah. Wababmu mambu trasi. Kowe bar ngopo? Eh? Bar ngopo? Lah ngopo to? Dah malah ireng kabeh. Lah kok kecut-kecut terus do sepet. Lah kowe ngerti mung nggih kukur-kukur kene mau kok. Ah, modaro. Ning tenan. Nek perkara bojomu ben wedi karo kowe, ora sah nggone dukun. Aku iso ngatasi. Tenane. Wah, wis pokoke sing penting kowe manut aku, tak jamin bojomu wedi. Ragat ora? Ora, ora sah ragat. Ragate iki yo ana syarat sarana. Saranane apa? Sik menengae kowe ning kono. Iki ana syarat sarana wong jenenge Jer Basuki iki mawa beya lho. Eh. Basuki dek iki ora anu kok ora nggo prabeya kok. Maksude iki ora ngono. Aduh. Ora ana wong seneng kok ora ragat iki. Ya kabeh nganggo ragat. Oh, kere anu. Apa? Waduh, lho nganti pecah iki lho, pecah. Lho, malah sikilmu jeber kaya ngono. Lah iki mbok tindhi iki mau mapyur ngono langsung. Apa dasare? Ora kuwi jane sikil apa jahe to kuwi. Iso begar kene iki. Nganti selip kuwi. Iki larise mempora sikil lho kowe iki. Ene. Gage arep mbok bri apa ne? Kowe lungguh kono. Sing penting bojomu wedi to? Wedi. Nah, ini. Lungguh. Lah lungguh ngono lho iso. Eh. Aduh. Kowe iki lungguh kok malah sengangkon tiba sapa? Aduh gegerku ning endi? Iki lho geger lujek. Oh, cik. Wah, alon-alon lho aku wis kok mbok banting. Iki sing penting rak bojomu wedi to. Ngene. Piye? Yeah. Sak durunge mengko tak wenehi sarana. Iki aku tak takon. Isen-isen ning donya ki ana pira? Wah, yen ngono kowe tuwa tenan. Lho, rumangsane ora kaya kowe. Ning kowe nek salah mbok sengeni ra. Ora. Isen-isen ning donya kuwi ana loro. Ana loro. Loro. Nek ana esuk ya ana sore. Sore. Nek ana elek ana apik. Ana sugih, ana mlarat. Nek aku sing sugih, aku sing mlarat. Lah iya wong kowe iki mlarat kok ora diseneni bojomu terus. Heh? Ana waras, ana lara. Nek aku sing waras, aku sing lara. Lah iya wong isan sing donya iki werna loro. Ana urip, ana mati. Aku urip, aku sing mati. Sik ta. Ya diterima-terimake bagiane ora. Ya ora terimake piye kowe iki dukun kocrok. Lah kok kocrok? Lah kok aku kok tiba soro anggere sing elek aku nggon mlarat aku, nggon lara aku, lho sing kari mesti nggon mati kok aku iki. Lah iya kabeh mau kanggo jangkepe donya, ngono lho tak kandhani. Oh sing penting bojoku wedi ya. Oh iya. Lah iya. Ana syarat sarana. Kowe watuk terus iki kok. Malah mbok keplangi. Ngene. Piye? Dadi nek ana abang, ya ana ireng. Nek abang wujute ya padang. Padang. Nek ireng wujute peteng. Nek padang wujute abang. Nah, merem. Merem, ora kena nglirik. Merem. Heeh, nek nglirik batal. Oh. Sing penting iki mripat ora bantal. Lho, batal. Oh, batal. Heeh, merem. Mereme kabeh apa siji? Kabeh. Kabeh. Nek siji jenenge kincer. Ayo merem. Merem. Nah. Yeah. Tak tanggung bojomu wedi. Wedi. Nara wedi aku seneni. Heeh. Engko wedi-wedi wis to. Ora kena ngkli. Nglirik. Nek nglirik bah. Batal. Nah, wis. Iki dukune pinter tenane iki. Meneng aja obah. Nah. Obah kok ya ora oleh. Rasane piye, Yor? Wah, enak banget. Tercep-tercep. Rodok wah genah iki genah. Rodok gandul tenan genti ireng wujute ya peteng nek peteng wujute ayo ya ireng merem ora kena nglirik alah kena merem iki lho oh iya meneng
Wis, tak tanggung nara wedi bojomu aku tuwotoki. Heeh. Percaya aku nek karo kowe. Rasane piye? Ayo padha leter-leter rada genteo. Saiki buka biar. Biar. Iye, padang to? Wadyang kowe kono telu enem lamune. Saiki syaraté sing kudu mbok goleki. Apa? Kowe kudu nyepakke beras. Pirang? Kintal. Yo telung kintal. Warga wuk raimu. Jaluk beras telung kintal iki nyate. Syarat beras kuning, beras kuning. Lah ngono telung kintal kok nyate arek rampok karo ketan ireng. Beras ketan ireng. Beras ketan ireng. Kuwi ana kok sekintal. Nyat kowe karo kulaan apa piye ngono nah. Yo sak cukupe to nyok. Heeh. Karo kaca. Deng karo kaca. Kaca. Heeh. Karo pitik cilik nek dicekel muni mak keok. Ah kuwi ora cilik kuwi. Apa? Ha iki cekel mak keok yo gedhe. Lah yo syarat kuwi. Nah, iki rapal, rapal sing. Rapal. Nah, tanganmu ngatong. Kuwi sing kemis jenenge. Mengkurap. Oh, lah ngono lho. Heh, piye to ki? Aduh. Sing mengkurap ki tangane, ora kok kowe mengkurap. Oh, alah. Syarat rapal wangel men to, tangane ngene lho. Nah, iki rapale. Dik. Terokno. Dik. Saiki gak sok paing. Yo saiki. Oh, Dik. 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 Aku sing teko, Dik. Piye-piye? Terokno, sik kowe meneng sik. Dik, aku sing teko, Dik. Ana abang, ana ireng, aku bojomu, Dik. Mlumpat lawang mak jelek ngono. Ngono lho. Piye jare kon meneng sik? Lah iki terokno kok. Alah, alah. Ayo. Alah. Dik, sing banter. Heh, sing banter. Dik. Nah. Aku sing teko, Dik. Dik. Aku sing teko, Dik. Ana abang. Ana abang. Ana ireng. Ana ireng. Aku bojomu. Aku bojomu. Mlumpat lawang. Mlumpat lawang. Mak. Mak jelek. Ya kok mlumpat kok. Oh, mlumpat. Mlumpat. Oh. Dik, aku sing teko. Ono abang. Ono abang, ono ireng, aku bojomu, Dik. Mlumpat. Mlumpat lawang. Jelek. Nah, wis enek opone iki meneh lah. Eh, mlumpate lawang ki aja mbok ucapno. Heh, dadi kowe karo goleki bojomu muni ngono karo ngene. Ngono. Engko rak bojomu wedi. Kuwi syaraté. Gage saiki. Saiki kok Marpe rono apa rono? Eh? Marpe rono? Yo ka, yo rono, golek bojomu kok. Duh. Wah, ayo, wiwiti. Dik. Dik. Ana abang, ana ireng. Eh. Piye? Gobloke wong tuwek kok lalinan ngene lho. Piye? Dik. Aku sing teko, Dik. Ana abang, ana ireng aku bojomu. Mlumpat. Dik. Aku bojomu. Aku sing teko. Heh. Dik, aku sing teko, Dik. Oh, ana abang, ana ireng. Dik, aku sing teko, Dik. Ana abang, ana ireng. Aku bojomu. Aku bojomu. Mlumpat. Mlumpat. Nah, eh mlumpate tenanan kok mlumpat kok ngene iki. Ayo terus goleki tekan kono. Alah, rak yo kemeng aku. Lho, syarat bojomu wedi lho iki. Wes aku tak mikir. Aku sing teko, Dik. Aku bojomu. Duh, ana apa ya? Ana abang, ana ireng, Dik. Oh, Dik. Dik. Wah, hehe. Megap-megap aku. Hehe, hehe. Gelem kok nyambut gawe wegah. Bendino mung minggat, bae. Kaya ngono kok ora dipegiat. Aku janjane ono serasi ora anu ngepak. Aku sing teko, Dik. Swara. Ana abang, ana ireng. Aku bojomu, Dik. Aku bojomu, Dik. Dik, aku sing teko, Dik. Ana abang, ana ireng. Aku yo kok malah ilang. Kayak iwas loroe mlucut. Aduh. Lah kene kok nek terus lunga terus aku piye? On.
hasilnya piye? Hasilnya piye? Hasilnya piye? Malah tinggal melayu kum. 12 orang kayak piye kayak. Kurak kepengen bojomu wedi to. Berarti kuwi ampuh. Nyatane wedi tenan. Lah wedi to ora bali no kang gentor kabeh digowo ki. Ora-ora, anggar syaratnya cukup. Engko mesti bali. Syaratnya mbok cepakno apa rung? Apa? Beras kuning. Wis. Tani reng. Wis. Titik cilik nek dicekel muni mak keok. Heeh, wis. Kaca pengilon. Lah iki. Urung. Urung. Oh. Golek ana rono engko tak cepakne. Kocok, kok kocok? Duh, angele. Dek! Ngomong-ngomong, patok itu. Dek! Aku sing teko. Ono abang, ono ireng. Alambu. Keselak. Wujud apa? Teko, ana abang, ana ireng, aku bojomu, Dik. Dik. Hei, aku sing teko. Dik. Dik. Dik wedi. Kacane lung to. Lung. Yo. Tukno, ana. Hei. Kualek kacane. Heh, kacane kualek. Oh iya. Wis. Lho kualek. Lah ya mayi iki ning dhuwur iki ning arep nang mburi. Eh. Lha iki sapa ta iki? Lah kira bojomu no lho. Heh, bojomu. Iki bojoku. Alah kename teor kok. Heh. Ora golek perkara kowe. Tangi. Tangi. Maput. Hoi, jeleh korekmu tak obonge kene. Oh iya, heeh. Obong. Di kene tak obonge. Sik. Dik. Ana abang ana ireng. Aku sing teko, Dik. Melompat jet. Ada yuk. Kae lho kok ora. Pengi dandan apa? Kon nyambut gawe kon tunggu ngomah kon malah dandan cara apa kaya ngono kuwi. Wong lanang dipenakke wong wedok ora nyambut gawe, apa-apa wis dingoni kok rekoso men lho kowe iki. Malah bojomu sempat wedi to. Oh alah, kon. Lah piye? Kowe mau ngarep mesiso aku. Ya ora wong genah. Lah ora ngene lho tak kandhani. Janjane ngopo to kuwi, Mas? Ora, iki jare nek nang omah ki mbok ge kala-kalan. Lah witenen wong lanang ora nyambut gawe apa-apa wegah, mung ning mangan karo enak-enak jegang. Gresula. Gresula piye? Kowe pengen didukunno. Arep ndukun ki aku. Rumangsamu ki lho. Kowe kuwi tak ingoni wis bejo lho. Lah kok kowe arep ngingok? Piye? Krungu dhewe ta kowe? Ning ngene lho yo tak kandhani. Wis ora kandhani wong kuwi dikandhani nyayel kok nyambut gawe wae mo. Golek model wong sing kaya ngene iki angel. Pabrik wis ora ngetokno. Lah ora ngetokke sirku nek ora nyambut gawe aku yo sing nyambut gawe. Nek ning pasar ki mulih aku petuken. Nek kowe bisa pengen disayang, kowe iki nyambut gawe. Ora kok wong wedok nyambut gawe wong lanang tengok-tengok ning omah. Kuwi jenenge kualek. Wong tuwek barang dikandhani kok. Iya, ditutuknya apa pisah? Wan, apa? Ora. Pokoke anger, Dik. Dik. Ora sing ora. Ana abang, ana abang, ana abang apa? Wis ngene lho yuk. Sing penting kowe iki damai karo Kang Meteor iki. Damai pisih. Kowe iki mesis aku. Ambek aku metu bun-bunan, metu kuping, metu irung. Ya sesok iki anger bocor ngene iki sesok mati dek. Lah kuwi temen mau wis mati kok. Mencolat rumangsane aku nek mbok kaya ngono ki aku. Kok mlumpat kene kono kok ambekmu meng. Mula yen kowe iki kepengin diajeni bojo, ya nek aku nyambut gawe kowe ning omah ki ya tegese ngrampungi gawean omah. Ora padha kok aku arep golek menang-menangan ki ora. Mula kuwi. Nek kowe sing nyambut gawe aku tak sing ngrampungi omah, ngono lho. Aku ki jane ra ndek karep ngono kuwi. Aku ki mung sambat karo kliwon. Piye carane bojoku ki anu ngene lah. Pengen lah kok terus ora ngerti udi ngenek iki. Ora didandani abang karo ireng kuwi apa. Kuwi aja lali janjimu mbiyen karo Mbak Yu kuwi. Oh iya. Sak penakmu. Janjimu piye? Janji. Dadi nek wong-wong urip kuwi genah
nyambut gawe paling ora wong lanang kepala rumah tangga kuwi ya tanggung jawab karo bojo.